Ilahi awit namastu purnomo sidhong awit namastu silat mring juang jagat karana sirang petandha kawisisaning bisana sono sinamung langening kula pesta maksih wastantun lambai budhuk sinandur tutur katurut tulat nurading paradya minursita ngupama prameng niskara karantut yatuwing jaman murwa mangke tekap wasenane gumitu tamung reging maralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang murwengkata sugebyara dumadining wayang murwa purwakane kandha linarik runtuting basa tumengku ngemus-muso yen ora rasa ya karaos kula jare ora ngrasa mandi murhing diri wasara mung sang lumangsani lil jalma lukaca
jarweh musnakum cang carita bedhe wis gemelar jroning panggilan Anjay Ksatria mriksani pagelaran Inggit Purwa Surya Candra Darunya Angkartika wis kinurut putra kawasa sahari ratri angitri bawana Purwata king Tuksina gilir gemanti temandan di petanganing dina sasi warsi windukang sarta abad kedungulan mangkar-mangkar kaya sing rambut kaya cah pateng grembyah dada padhang kutu-kutu walang ataga burung ngono yang beruntuya dadi berantan tanpa wicalan padhang rawan sinar sang bangret nawing kang arsa merbawani jagat mungging jagat utan mungging kalengan kerabang merengangah lamun kaik saya delat-delat bumi saya tahu seluruh sang Hyang Arpa kados blakaran kring abange sepujenar kaperbawan sinar sang Hyang Basanta Paramto katon ijo yuru hamangku gunung biru moyo-moyo pucung gunung lan kedalu kasih ing prabancana lenggat lenggon kanthi gunung Makutha Mega tarata wis dangu sela ing kawula dasi diloro arsa ngopo ya buka garap Tegal Sawahe ang luhur sultanana pedhoti sinambi sindenan ukul karul kuni panggiring raja kayane sawen ana pira wagan sumur wangi sang Hyang Arpa sedang singgil wis katon silan jagat melok dening iki blatapan ngidelitan kulon silan jagat kang sami buyuda budi jaba kuku paring mangke ingkang minangka purbaning carita margi mapan wonten adeking kayiwanganing Suralaya ya kayiwanganing Junggring Sawungga ya paku jamur kataliwarna nalika semanten sampun katingal repat agung saking para Jawata ananging Jawataning para dewa nalindraning para Jawata nalika semanten dupi wis katingal lenggah aning madaning Selakanda Waru binangun binayang sanjang Hapsara Hapsari Widodara Widodari ingkang sampun ketingal sowan ngaglah nalika semanten sangjaning para Widodara Widodari Durandara Durandari aning madaning kayiwangan Suralaya tekambar mlebar sak jawining Bali Marcukundha manik nalika semanten dupi wis pinuju mulat arawipun Jawata ing Sidik Pangudal-udal sowan rawuh aning madaning kayiwangan Suralaya wonten kersanipun Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Jagat Pratingkah ya Sang Jagat Pramesti ya Sang Hyang Jagat Pramudita ya Sang Manikmaya nalika semanten nampi rawuhipun ingkang ing Sidik Pangudal-udal Jawata ing Sidik Pangudal-udal nggih Sang Hyang Narada ya Sang Resi Kaneka Putra katalewatna nalika semanten dupi katingal biswanipun ingkang putra Jawata ing kayiwanganing Indraloka paniki Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati nalika semanten dupi wis pinuju sangjaning para Durandara Durandari Widodara Widodari Hapsara Hapsari sampun ketingal manggung ketanggung Jaka paloro-loro samya ngambil pacaring prabon mewah samya ganteng masisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasata tupan gultatan masela mabet jagading para siba ing sakjawining Bali Marcukundha ambludak gendera rondek umbul-umbul kekiterangan Danuyah Munti mangsa labu mayung mekar mendi jamur baret mangsa rendeng tumbahing ngrangap jati ngaran mangsa katiga parandene ketekal tidem jinem madaning arpat agung saking para Jawataning madaning kayiwangan Suralaya panedatan wonten gugudungan ingkang obah samira datan mampah kapiyar sumung swaraning paradong mewah pangelik ing Maranggana sigra murwani pangandikan dadong mangwiji mandika nalindraning para Jawata Sang Hyang Manikmaya Sang Jatimurti ingkang dening kababaring lisan Oh
kasewakan busana maneka warna Papus petang Udyono Myang manjra Sarawarokmo Renggeng manik Prabanya kang su merat kenyaring detsa laliwaran sesering adit wimbo kekanda Pema Ruta Mando Saparan mangambar kongas mon sira angga guru kaki pamilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi saka oleh wong apa Angan was amung
lan mikir pawehing iku pandes kuranana kaki sartane kawruhana Astung sidam sekaring bawana langgeng astung karo sekaring bawana Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Mak mungkin sang warodayang pak makmong bu kula kali sudi sapa sing gawe Adi Guru kepareng katu amiji dumateng wiswanipun ingkang kala ing sidhe pangutal-utal dinten sakmenika wonten ing Kayuwangan Suralaya punapi di wonten paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru nggih Kakang Narada ngaturaken kasugengan sak rawuh paduka Kakang Narada ing sithik pangudal-udal Kakang Resi Kaneka Putra. Ha iki tansah ing kawidatan ing sambikala tedhak kula wonten ing Kayuwangan Suralaya wonten madyaning Bale Marja Kundha Manik menika dinten sakmenika kula sowan wonten Karsa Paduka Sangjang Adi Pramesti Bathara Guru iki Sangjang Adi Pramesti Jatimurti. Nggih Kakang nggih. Kepareng ingkang rayi ngaturaken asung budya pangastawa. Tuwin masegan panakrami mugi tansah kunjuk karsa paduka Kakang Narada. Sampun kula tampi karya bombong raos kalih. Di Guru mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngraka sidhe pangudal-udal. Kunjuk ngersanipun paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru, Iwang Jagat Pramudita. Nggih, Kakang Narada sampun kawula tampi karya Jundaka Panglingga Murda. Mboten langkung kaskecakna lenggah paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kaneka Putra wonten madaning Kayuwangan Suralaya sampun wonten kirang wiyagi beswanipun ingkang ngraka ing sidhe pangudal-udal dinten sakmenika Adi Guru. Inggih Kakang Narada punapi mesti kemawon damel kejut penggalih paduka Kakang Resi Kaneka Putra wonten dinten sakmenika kula nglempaken sanjaring para Jawata Widodara Widodari Hapsara Hapsari wonten madaning Kayuwangan Suralaya wonten sak madaning Bale Marja Kundha Manik mesti kemawon kaget sotaning penggalipun Kakang Resi Kaneka Putra wondene menapa ingkang dados darunanipun dene ingkang rayipun Manik Maya ngawontenaken repat agung sanggih para Jawata. Alah lha sewu Di Guru estu kemawon kula mriku kaget awit nuwun sewu Likala semanten tanpa taliwur paduka ngawontenaken repat agung ing madaning Kayuwangan Suralaya. Inggih wikatosipun menapa Adi Guru kemaring kengraka ing sithik pangudal-udal nedya nganglungaken jangga nilingaken karo Mastuti Sabdata Paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada wonten dawuh sampun wonten 3 hari menika ning madaning Kayuwangan Suralaya ngraosaken hawa panas utawi sinebat gara-gara ingkang sumundhele ngawiyat monggo kula sampun naliti wonten saindenging Madyapada menika mboten wonten sepisan wujuding lemah sangar kayu wahing angka kalih ugi kula taliti mboten wonten mandhita ingkang nglampahi tapa angka 3 ugi kula taliti mboten wonten titah ingkang gadhahi gegayuhan nglangkungi marang kabisanipun nanging kula nuwun sewu Kakang wekdal punika Durga inggih permoni sowan wonten ing Kayuwangan Suralaya menapa menika ingkang dados jalaran sabab guru-guru wonten madyaning Kayuwangan Suralaya dipun raosaken dening para Jawata. Wah, menawi kula raosaken kok mboten. Senyatanipun kula nuwun sewu. Menawi Durga ingkang dadosaken jalaran gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya menika, praptanipun Durga ingkang dadosaken hawa panas dipun raosaken sanjane para Jawata menika kula raos mboten. Liripun kados pundi? Cabita. Durga menika ugi Jawata, Durga menika ugi widodari. Demeng nadyanto nek disawang kok nuwun sewu pasuryanipun rada tuwik-tuwik ngoten niku niku jancane widodari. Nggih, niku Dewi Uma niku Betari Uma niku riyen ayune dapi-dapi. Wah, ngantos kula piyambak ngantos paduka Iwang Adi Pramesti kepincut ngaten kok. Nggih, Kakang kula ngrumaosi. Nanging kula suwun paduka sampun ngemut-emut lelampane ingkang sampun dumadi. Ah, lha nek ora dielekke engko nek kelalen kaya awak. Mila menika kula pitang menawi Durga ingkang dadosaken jalaran
gara-gara wonten majaring Kayuwangan Suralaya menika babar pisan Durga menika mboten dadosaken jalaran gara-gara ingkang sumundul ngawiyak wonten Kayuwangan Suralaya. Lajeng menapa Kakang? Nuwun sewu dipun taliti langkung rumiyin. Saderengipun ngrembak babagan gara-gara ingkang tumanduk wonten Kayuwangan menika langkung rumiyin ta Diguru. Praptanipun Durga menika dipun dangu wigatosipun menapa? Inggih Kakang Narada kula aturi lenggah ingkang sekeca. Sampun mboten Kang Prayogi Diguru. Purba wasesa wonten ngasta paduka Imang Jagat Pramesti. Durga Permoni ya umuk. Sak sowan kita nang ngarsaning panjenengan ulun padha kanthi raharja sak sowan kita Permoni. Kula namin masang limantabe kulon tinebih nang ladune dumawang tawang-tawang tinebih saking siku dendanyo. Ya. Kula nuwun sewu kalampatanipun ingkang arayipun Permoni tadah wadana senyatanipun dinten sak menika kula kepareng kanggem lancang awit kula sampun wantun sowan abiyantara wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Iya, ora dadi ngopo. Padha prayoga sak sowanmu. Inggih, tansah piye kawidadane ring sambi kala pukulun tebih saking rubeda kalih sing sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa kita atur bekti lawan panjenengan ulun. Mbaya pangestu ulun tampanana Permoni sampun kawula pundi dadosna jimat. Ora liwat prayoga nanggon kita lungguh. Sampun mboten ngrang prayogi. Wah, Durga padha raja Durga. Pukulun Narada wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk pukulun. Ya, wah jan wis ora. Wah, pangestu tampanana. Inggih. Kowe iki tuwek saya tuwek malah make upmu malah saya make gelar kaya ngono. Inggih. Bengesmu piye? Lagi jenengan nganti bangir kaya ngono. Kaya irung. Inggih menika awet tresna kula kalian Iwang Pikulun Manik moyo. Ning ya sak madyane wae aja ngasih kaya tembak kaya ngono kuwi. Ngasih mbladuk kaya ngono kuwi. Inggih nyuwun mangapunten. Wis ora apa-apa. Prayogana Durga. Sampun mboten ngrang prayogi Pukulun Permoni. Wonten timbang kadhawuh. Apa to sababe dene kita sowan ngabiyantara ngersaning panjenengan ulun. Ulun nedya ndangu kelawan jeneng kita. Pukulun sewu-sewu kalepatan kula. Sowan kula sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ulun tampa. Tungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nggih sowan kula menika nuruti dhateng mrangisipun putra Maduka iki anak kula ing tunggul Malaya. Inggih menika pun Dewa Serani. Sowan kita nuruti kelawan penangise Atmaja ulun Dewa Serani ing tunggul Malaya. Inggih. Apa kang dadi darunane wondene Dewa Serani utusan kelawan jeneng kita Kulup Betari Durga ngadhep ana ngarsaning ulun. Rikala semanten 3 hari kapengker kula menika dipun dangu kaliyan anak kula pun Dewa Serani piyambakipun ngendikanipun nedya mungkasi jejakanipun sareng kula dangu sinten wanita ingkang keduga saged ngrubuhaken pebeten jiwa kanalindranipun kula dangu piyambakipun Maloka. Lho, Dewa Serani kepengin mungkasi jejakane tumuli kepengin mengku sawijining wanita. Inggih. Durga wonten dawuh mesine kita dhewe mangerteni. Kita kuwi minangka wong tuwa, kita kuwi minangka tiyang sepuh. Kudu bisa mangerteni kelawan kekarepane anak. Aja ngasih mengko ana paribasan. Mengko kita lali kelawan anak. Kita kudu bisa mangerteni kelawan apa kang dadi karepane anak kita. Yen Atmaja ulun si Dewa Serani ya Atmaja kita ing tunggul Malaya kepengin mungkasi jejakane, kepengin mengku sawijining wanita tumuli dhaup mangun wisma bebrayan ageng selawase urip. Kita kudu bisa mangerteni. Ora susah dadak kita sowan ning Kayuwangan Suralaya mesti wae yen to kita pancen wong tuwa sing tresna kelawan anak bisa mangerteni lan kepiyanggon kita bakal ngendikani sartane minangkani kelawan apa kang dadi kerepane Atmaja ulun si Dewa Serani. Pukulun ana aturmu apa? Menawi bab perkawis menika, bab perkawis saragat anggen putra Paduka pun Dewa Serani nedya dhaup menika gampil kula raos gampil. Nanging dados sabab sungkawaning manahipun ingkang rayipun Permoni menika sinten ingkang nedya dipun dhaup minangka Prameswari dening anak kula pun Dewa Serani.
Sapa Durga? Inggih menika mboten sanes pun. Putri ing swarga Dahana Widodari ing kayiwangan ing swarga Dahana atmajanipun Bathara Brahma inggih menika pun Betari Dresanala pukulun anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh rara sertaning driya Astungara sidam sekaring bawana langgeng umaya permoni wonten maring limai dawuh paduka pukulun teka banget pakartine Atmaja Ulun Dewa Serani teka mbuya mangerteni yen to Dresanala mono wis kawengku dening Arjuna wayah ulun ing Madukara. Wah lha kok banget entimen Dewa Serani iki. Lah wis bojone wong arep diarah iki piye ta? Coba tak pikiran permani. Apa kowe ora ngelingke karo anakmu Dewa Serani? Apa kowe ora ngelingake karo Atmajamu Tunggul Malaya yen to Dresanala kuwi mono wis kawengku dening Janaka? Lah kok teko kita minangka wong tuwa kok meneng wae? Coba gagasen permoni. Aja waton kita bisa ngucap sartane aja waton Atmaja Ulun Dewa Serani duwe iki gegayuhan. Ya pancen bener ulun iki tresna kalawan Atmaja Ulun Dewa Serani. Nanging yen to laku clatune Dewa Serani kaya mangkono ing mengko mung bakal ngorek-orek marang pasuryane wong atuwa, bakal ngorek-orek marang derajate wong tuwa. Mangkono mung bakal mbebuthek banyu bening asmane panjenengan ulun minangka nalindraning para dewa. Yen to ngasi mengko ulun misahake kelawan apa kang dadi sedyane Atmaja kita. Ulun kudu gawe srana misahake kelawan Dresanala lan Arjuna. Permoni dosa apa mengko ingkang bakal ulun sandang? Nuwun sewu pukulun. Anggen kula matur menika mung menapa wontenipun senjatanipun kula ugi sampun ngemotaken kelawan Atmaja Paduka pun Dewa Serani Tunggul Malaya. Nanging nyatanipun kula malah dipun tampik napa ingkang dados atur kula kelawan anak kula pun Dewa Serani ing sak mangke piyambakipun malah kepareng sampun ngikhlasaken dumateng gesangipun menawi ngantos boten kelampahan dawuh kalian pun Dresanala. Permoni wonten dawuh yen to Atmaja Ulun si Dewa Serani tesi bisa dikandhani sing becik-becik marata diake kita baliya nanti nglawan Atmaja Ulun Dewa Serani matur kelawan anakmu ya Dewa Serani Tunggul Malaya yen to panjenengan ulan suksago gayuhake widodari nadyan to 1000 cacahe widodari panjenengan ulun sago hanggayuhake nanging ulun njaluk kanthi banget aja gayuh kelawan Dresanala. Jerngatane Dresanala mono wis kawengku dening Arjuna ing Madukara Durga. Kagatri sang kabirango rirangkul kenembet keambet ya tukang walang ati ya tukang kutu garek
ya kita kangen sing jas Bantu kulon sewu-sewu nglamatan kula Tadhawadana wonten ing paduka sampun cetha bilih paduka mboten tresna kaliyan Atmaja kula iki Atmaja paduka pun Dewa Serani boya kok lir ulun boya tresna kuwi babar pisan ora nanging panjenengan ulun ngeman kelawan apa kang dadi gegayuhane Atmaja kita sartane panjenengan ulun uga ngeman kelawan Dresanala kamangka mangerti Durga yen to Dresanala munu wektu iki wis ngandhut jejabang bayi patutane kelawan Arjuna wayah ulun ing Madukara mongko yuswane wis Sapta Candra uga utawa wis 7 sasi mesakake kahanane si jabang bayi lan ibune ya si Dresanala sartane wong atuane ya Sudarmane si Arjuna ngasi mengko panjenengan ulun wani misake bebrayan agunge si Dresanala kelawan Arjuna. Wah, peremane kuwi nek isih kena dikandani kowe bali wae ya. Kowe bali wae. Kita ora usah dadak ayo kelawan Dresanala. Ora usah dadak kita nuruti kelawan apa kang dadi pamodhae. Atmajamu si Dewa Sraning Tunggul Malaya mundak mengko kedelarung-delarung kahanane. Batu, menawi kula westane paduka mboten tresna kalian kula. Paduka mboten tresna kalian kula teka paduka mboten minangkaning napa ingkang dados pamothaipun Atmaja kula pun Dewa Srani menawi mekaten pukulon kula pesthekaken singandika sampun mboten kersa kan ingkang rayipun mermoni wekdal punika paduka kula aturi ngliga Kyai Sestrisula katamaken dadanipun ingkang permoni dimen kula sirna pukulon Astungara sidam sekaring bawana langgeng teka kebangetan timen panjenengan ulun duwe Atmaja ya Atmaja ulun Dewa Srani satane dheweke duweni gegayuhan kepengin dhaup teka ulun mboyami nangkani Durga mangerti seksenana jagat sak isine muga tansah nyekseni kelamun dina sak mengku panjenengan ulun bakal minangkani nyendikane apa kang dadi panjaluke Atmaja ulun Dewa Srani sartane panjenengan ulun kang bakal misahake kelawan bale wis maning Arjuna lan Dresanala adik guru emot adik guru emot baturi emot perkensong waruda yang pak wong mbok bola kali jodhe sapa sing gawe adik guru kula aturi emot sak wetawis kula aturi paduka lerem sak wetara adik guru sampun kantos nekakaken dhumateng gesangipun Dresanala kaliyan Arjuna anggenipun mangun bale wisma Kakang Narada menika antep lan tekad kula minangkani dhumateng menapa ingkang dados panjangkanipun Dewa Srani seriatanipun kula menika pancen estu lair lan batos tresna kalian permoni. Lah niki nggih ampun ngaten carane pun to. Ampun ngaten seranane to wajan wis kok. Panjenengan nika kula menawi kula tesih purun sareh lho menika. Menawi paduka kersa kula emutaken sampun to. Sampun. Dewa Srani pun tekan nggih mawon. Dipun betaken widodari 1000 cacahipun supados ing mangke dipun pilih sinten widodari ingkang nedya dipun wengku dening pun Dewa Srani. Kakang Narada menika sampun dados antep lan tekad kawula menawi paduka mboten sarujuk kelawan menapa to ingkang dados pamanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula aturi medal kemawon saking Kayiwangan Suralaya. Walah wajan. Lah menawi pancen estu niku sing jenengan antepi menawi pancen estu menika ingkang paduka antepi adik guru kula nuwun sewu
Kula nuwun sewu jagung bakarane tanggung perkarane. Menawi ngantos sing samangke wonten menapa ingkang tumantu kaliyan Paduka Pangadi Pramesti Bathara Guru ingkang Raking Sidik pangutal-utal mboten melu. Kula mboten cawe-cawe perkawis menika. Cekat semanten kemawon kula tak kesah saking Kayangan Swalayati Guru. Astungara sidam sekaring bawana permoni wonten dawuh ngaya sakita nggatekake kelawan ature Kakang Narada ingkang wigati ingkang baku wektu dina iki apa kang dadi penjangkane Atmaja Ulun si Dewa Serani bakal kasembatan inggih ngaturaken manah ingkang tanpa pepindhan kula sriyatanipun Paduka sampun kersa minangkani dhumateng menapa ingkang dados manjanganipun anak kula pun Dewa Serani inggih kula kang saka kuwi tumuli Indra Surawati wonten pangandika ngadhawuh Rama Pukulut Marata diagit timbal ana kelawan Atmaja Ulun ing swarga dahana ya kuwi Bathara Brahma kinen sowan ana ngarsane panjenengan ulun ngestaken dawuh nutun kula nyuwun pamit madal pasilan kang ati-ati aja kaya bocah cilik Surawati Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang angajaping kawang susah angin ngendi nggone Brahma Budawa kok padha kanthi rahaja sak prapta kita tansah pinayunganing kawidadan dening Sambikala sowan kula Kanjeng Rama Pikulun ngadhep katimbalan wonten ngarsa Paduka Kanjeng Rama Pikulun Manikmaya iya aja kaget kula ingkang dangu kelawan jeneng para wonten wigatos menapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya ulun tampa Brahma wonten dawuh paripaksa ulun kudu matur kelawan jeneng kita awit sabab panjenengan ulun tresna kelawan garwa ulun ya Betari Durga ya Permoni ya Uma ing kayiwangan dandang mangurik mula panjenengan ulun ana rembug sartane ana dawuh ingkang bakal ulun aturake sabab kahanan iki magepukan kelawan kahanan urip kita ya kahanan gesang kita kepareng Paduka badhe paring dawuh menapa Kanjeng Rama Pukulun sataripun wonten dosa menapa ingkang kula sandang pidana menapa ingkang badhe nemahi dhumateng kawula tartentu kula mboten badhe suwala Budawa kok wonten dawuh mangerti kalamun wektu dina iki Atmaja Ulun si Dewa Serani ing Tunggul Malaya duweni gegayuhan ya kuwi kepengin amungkasi jejokane sareng rikala semana Dewa Serani den dangu dening Permoni ya ibune
dheweke waloka yen to ora ana wanita sing bisa ngrubuhke bebeteng jiwa kanalindrane kejaba mung kayi midodaring kayiwangan swarga dahana ya Atmaja kita ya kuwi Sidrsanala kula gandengmu sabot tresna ingkang dirasakake kelawan Dewa Sarani lan Atmaja kita Drsanala mula kang saka kuwi wektu iki ulun nimbali kelawan jeneng Pitok Kulup Bathara Brahma yekti ulun mung bakal dawuh kelawan jeneng kita pisahno bale wis maning antaraning Arjuna lan Drsanala Brahma Sewu kalpatan kula tadah wadana ulun prasasat pepes bayu kang tabis manah kula sareng kula midhang kedhawa paduka iwang pikulun manipaya aduh Gusti lakon napa ingkang kula sandhang teka dinten sakmenika kula kedah kecalan kelawan anak kula pun Drsanala ulun napa mboten wonten srana sanesipun kagemat maja paduka pun Dewa Sarani anggenipun nedya dhawuh kelawan sawijining widodari Brahma mergo pancen wis dadi antep lan tekad ulun panjenengan ulun bakal ndhawuhake Atmaja ulun Dewa Sarani kelawan Atmaja kita ya kuwi Sidrsanala nanging yen kita mbuya nyarujuki kita mbuya ngeparengake Atmaja kita Drsanala dhawuh kelawan Atmaja ulun ya kuwi Dewa Sarani dina sak mengko panjenengan ulun mbuya walang ati kita bakal ulun cemplungake wonten ana ing tenging kawah Candra Dimuka selawase urip tanpa pangapura. Nggih. Mboten dados menapa menawi pancen menika ingkang paduka kersakaken. Kula sagah mboten sapanjenengan nyemplungaken ingkang putra pun Budhawaka wonten tenging kawah Candra Dimuka. Kula tak nyemplung piyambak. Nanging lilanana sukolan penggalih paduka iwang pikulun manikmaya paduka kersa maringaken ninah dumateng kawula kula nedya nyuwun pamit dumateng pun Drsanala anak kula iya yen to pancen kita wis ngantepi kelan apa kang dadi panjaluk ulun marata Dyaki Budala pisahno bali wis maring Drsanala lan Arjuna Drsanala anakku Cahayu sing gedhe pangapurane wong tuamu aku ora iso ngemong cabang bayi sing mektu iki mbok kandhut sing gedhe pangapuramu ya Cahayu oh. Wonten manganti kok ngadhawuh kita wis mangerteni dhewe kalamun Budhawaka nyaguhi kelawan apa kang dadi panjangka ulun inggih ngaturaken manunging tanpa pepindhan iya kula kang saka kuwi babar pisan ayo ulun dherekake manjing ana ing telenging Karangkawi Dodaren inggih monggo kula dherekaken pukulun babar pisan Suropati wonten dawuh barno kang padha sibuk ulun nedya kundurung ngedaton manjing
ana ing satenenging Karang Kawidodaren. Ih, nuwun ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit padal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Wis mboya ana dawuh maneh. Surawati ya Indra. Puno gatining marangkilan. Arsa Sang Hyang Manik Maya Sang Hyang Jatimurti kundur kedaton. Jeruk saking dampar cara kirapit gambaran gading. Kadharaken Sang Janing para Hapsara Hapsari Widodara Widodari. Kang ketingal manggung tanggung Jaka Maloro-loro. Sampun ngambil macan keprabon. Nalika semanten tindak Sang Hyang Manik Maya. Lamun katon saking Mandura Gumebyar candare kadya Sang Hyang Surya.